Buka dento satru layu Satru layu tuntunane Ratu sedoso Titiane Dwi Panggo murdaning kung tinuntun Dewi Murdaning Cicimat lu wonten Mercapada Kaka Prabu Bogodenta ingkang layipun Murdaning badhe nyumatung dawuh kados pundi keparingipun ingkang rayi dasat kula semanten ugi Gusti ing ngabdipun Murdaning kung badhe nungsung pawarta. Oh, jagat Dewa Bathara. Diajeng Dewi Murdaningsih. Dawuh ingkang pangantika Kaka Prabu. Gajah Murdaning kung wonten pangendika sinuwun. Marmane kowe loro-lorone tunggal tak awis kowe ngadhep ana ngarepku dados murupmu. Nat kula ngarep ing pengajap saka negara ing Turilaya aku apa Dini Syadi kepengin bakal males ngudi tuwuh loro wirang marang Wrekudara apa meneh Arjuna jerpun kakang nganti uncat pisah marang para kadang Kurawa sebab saka pokal gawene Janaka lan Wrekudara mula pun kakang durung lega pamikire durung bisa nyempal badange Wrekudara Lajeng kados pundi keparingipun Kaka Prabu. Kelenggan iki pun kakang minangka dadi cucuk ing ajurit. Ingkang dadi Senopati Agung Paman Pendhita Durna. Digawe gelar yaiku Gajah Metu utawa Gajah Ngamuk. Pengawak ing Gajah Paman Kumbayana. Pun kakang minangka dadi telalining gajah ya dadi percawan ngarep. Sabanjure sikil kiwa tengen niku kadangku dewi Gerdopati Patiwresaya sikil kang ana mburi Tirtanata apa meneh Bulisrawa lan sapa kang tinuding dening Paman Kumbayana nuwun inggih ngestakaken dawuh sampun kawetos Kaka Prabu bilih wonten tepuk ing damel ing samangke mboten perlu panjenengan kagungan rasa nggurungi cekap ingkang rayi sedya bantu dhateng Kanjeng Kaka Prabu Bogodenta adikku Murdaningsih mengkono. Murdaning wonten pangendika ing dawuh Gusti. Dina iki aku njaluk tulung. Rene aku arep maju nang paprangan. Kowe minangka dadi titi aku. Mongso borong anggonmu bakal mernata. Langgonmu bakal melu-melu nyengkuyung nggonku sedya maju ing paprangan. Yen to tetelu ngaten mboten perlu nggopoh koncanipun paduka cekap ingkang abdi Murdaning kung sagah badhe banjel bantu paduka ingkang sinuwun syukur bejo sewu ayo budal dina iki aku nitih gegirmu kawula diraken sinuwun
cinarya sinambeting cinarita punika warnanira adeging pesanggrahan lagah tinunu katon mawa teja semrot sumundul ing akasa senadyan salah setunggaling pesanggrahan dasar amawa teja ucapo inggih wonten salebeting pesanggrahan punika warnanira Kusmaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi minangka dedununganing para satriya ingkang bebantu marang Pandhawa panuju ing semesting warna tur karengga dening busana sembadugeng salira turta kasinuhan Stimandraguna sampun nate ngentasi damel nyirnakaken senopati sangka ing nagara Ngastina Nagalasmana sang Resi Wara Bisma gugur saking astanipun Yahai Wara Sri Kandi lenggah nyong Sumadewi mengkeraken ingkang rayi Raden Trastajamena minangka dados senopati agung ing negari Ngamarta ucap ing ayun punika warnanira pepatih ing Madukara iku warnanira Raden Ganggeng Kanyut senadyan kala tanpa warna iku putranira Narendra sangka ing Salagayama Raden Ganggeng Kanyut mengkeraken ingkang rayi Raden Nandaka Semeru ugi kalebet pepatih kang Stimandraguna Raden Andaka Semeru nampi bebantu saka ing Dwarawati Satria Garbaruji iku warnane Raden Setyaki Raden Singomulang Jaya Raden Tambak Yuda ya Bima Kunting Raden Setyaki mengkeraken marang Rekinopatih Udawa bebantu saka kraton Dwarawati pepak andir pasebaning para satriya dalah para wadyabala ing ngadhep wonten ngarsanira Kusmaning Ayu Wara Sri Kandi mangkono Kusmaning Ayu wis arsur mendaya ing dereng kawiyos ing pangandikanira samangke Wanodya ayu tama ngambar arum ngambar arum sangku sumo taun mawur madu branta lamun to ngandika ismu amu jiwat sembadugeng salira
jagat bendoro mengkoto adikku Dimas Trasta Jemena. Inggih wonten pangandika ngdhawuh Kakang Mbok ndangu ingkang rayi kepareng aturaken pangabekti ingkang rayi dasat kula Kakang Mbok. Iya banget penampaku ya Dimas sira bekti marang pun Kakang. Lumutri putih astuti tampan lono Trasta Jemena. Inggih sanget kula pundi minangka jimat sih peparingipun Kakang Mbok ing sampun mentah ingkang rayi. Apa dene abdiku kanggeng kanyut lan Andaka Semeru padha prayogakna luwih dhisik piswanmu. Ngestakaken dawuh Kusuma Dewi kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Semanten ugi Kusuma Dewi ingkang ngabdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Iya padha atrima kanggeng kanyut. Apa dene Andaka Semeru atur pangabekti? Katengipun Kakang Dimas Tyaki padha becik pismanmu Nyai. Ingetipun ing rayi Kakang Mbok. Kados mboten kirang setunggal menapa sowan wonten ing pesanggrahan Glagah Kinunung. Ing rayi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Iya banget penampakku Nyai. Semanten ugi panjenenganipun Kakang Patih Widowa kepareng dipun prayogak kalenggah langkung rumiyin Kakang Kepatihan. Ngestakaken dawuh Kusuma Dewi. Langkung rumiyin ing abdi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Inggih kula tampi kanthi bombong raos sing manah kula Kakang Patih Widowa. Kejaba kang saka iku bali marang Dimas Trasta Jemena. Inggih wonten pangandika ing dawuh Kakang Mbok ndangu ingkang rayi. Wis rada sapetara pun Kakang wis sinengkuyung kabeh para satriya kang padha bebantu tumrap marang Pandhawa. Ingkang ndadekake ribeng jroning pengelihipun pun Kakang Yodi kejaba mung sedane Kanjeng Eyang Seta apa dene Eyang Utara sarta Eyang Wiratsangka ingkang gugur madyan ing paprangan nalika semana. Kaya dene kekes jroning penggalipun pun Kakang Dimas Trasta Jemena. Aduh, jejimat kula wonten merca padha Kakang Mbok. Jer menika sampun pinesti keparingipun Bathara ingkang Akraya Loka. Wonten bebasan ginedhong kinuncenana yen pancen menika garisipun seda mboten badhe kirang margi, tontonipun menika wonten mergi sedanipun para pepundhen Eyang Utara Wiratsangka dalah Eyang Seta. Mengkono Dimas Trasta Jemena. Kejaba kang saka iku gandeng dina iki jeneng sira minangka dadi Senopati Agung. Mangsa borong anggone bakal pranata kabeh para satriya kang bebantu marang para Pandhawa. Mengkono Dimas ingkang prayitna ngati-ati. Sebab iki tak pikir ora saya enteng nanging saya abot sanggane bakal mapakake mungsa saka ing negara Ngastina mengkono Dimas Trasta Jemena. Duh jejimat kula Kakang Mbok. Mugi-mugi kewala menika mangkih Kakang Mbok paring pangestu dhateng ingkang rayi. Mugi menika mangkih ingkang rayi sagah utawi kiyat. Semedya mengsah kelayan para Senopati Agung saking negari ing Ngastina. Mekaten Kakang Mbok para Srikandi. Dimas Trasta Jemena mengkono. Nyuwun pangapunten dalem sewu Kusuma Dewi. Lugunipun saksedanipun Sang Resi Seta menapa dene Utara utawi Gusti kula Wiratsangka menika lugunipun boten sami kendho penggalipun malah saya mongkok mugi menika mangke saged kangge margi pejahipun para Kurawa mengsah kalian para Senopati Agung. Mekaten Kusuma Dewi upami menika mangke wonten tepuing damel boten badhe ngepuk koncanipun Senopati Agung cekap para satriya iki bebantu Pandhawa namung emanipun dereng dipun dawuhi. Mangke to Kakang Patih kula Raden Trasta Jemena. Pancen mekaten keparingipun Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati sampun ngantos
prajurit saking negari Ngamarta menika mangke ngrumiyi nantang mboten kenging lajeng banjel wonten paprangan dir menika perang Baratayuda dipun atur rene ingkang rayi dasar kula Kakang Patih iki minangka dados Senopati Agung mugi menika mangke yen dereng wonten senopati saking Astina nantang utawi mripi perkawis kula kinten mboten badhe dipun kersakaken dening Koko Prabu Ndhuwarawati. Nggih, yen panjenengan tetelungaken kersanipun Raden Trustajemena loyih kantun nderek kemawon. Mugi menika mangke sedaya sami lebda ing karya. Mekaten Kakang Patih Udawa. Uridu mawur mangawur-awur rahan tinun tengerani ngajurit gong maguru gengso suwaraning tetekan dibutul-butul Paman Sengguni apa nggih menika wonten pesanggeranipun sinten paman menika mitra saka pangertenku kae pesanggeran Glagah Tinunu ingkang megenani lan ingkang remeksa iku garwa Madukara Wara Srikandi uga Natkalasmana dadi senopati nang wektu iki senopatine Raden Trustajemena mula boga denta aja nganti krondeng gawe tumuli nantang enggal tantangan sapa sing wani mbanjel ing paprangan mengko tumuli tandang ana oh iki srika pamanari sapa sing wani dumunung ana sak jeroning pesanggrahan iki senopati saka negara Ngastina kon ketok senopati Ngamarta tak sirnakne aku ora bakal mundur glanggang clomplayu wanita utama ngambar rum ngambar rum sang kusuma yen ngandika semunggi teladi Dimas Trustajemena inggih punten paringan dawuh Kakang Mbok padha mireng yen to iki ana senopati nantang marang senopati saka ing Ngamarta kula kang saka iku gandeng senopati agung iku ana tangane Nyai Trustajemena mangsa barang enggal ditata saka ing kewajiban methoke senopati saka Ngastina inggih yen pancen tetelungaken boten perlu ngebok koncanipun Kakang Mbok cekap ingkang rayi piyambak Dimas Tyaki wonten paring dawuh Kang Mas Trustajemena aja nganti krondhen gawe mangsa borong enggal petukna iki sapa sing dadi percawan ngarep senopati saka Ngastina ingestaken dawuh yen to tetelungaken ingkang rayi nyuwun pamit iya sing ati-ati Dimas Kakang Mbok nyuwun tambeng pangestu iya sing ati-ati Dimas aja nganti krondhen gawe semanten ugi Kakang Patih Udawa kula sumanggaken bidaling Parawati ngestaken dawuh Raden Ayu nyuwun tambahing pamuji injing prayitna ngatos-atos apa tine kanggeng kanut andaka Semeru mangsa borong kowe tak dadekke persawan ngarep enggal petukna senopati agung saka Ngastina sapa ngestaken dawuh Kusuma Dewi yen tetelungaken nyuwun tambahing pangestu ingkang abdi senajan ing abdi nyuwun pamit Kusuma Dewi ya sing padha praitna ati-ati kanggeng kanut apa dene andaka suweno ana sing
mandek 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 situ mandek sikit benar mandek benar tinundung wirang tumandang tandang tikel kadilarung Setyaki Mandura Atmaja Setyan niku garwanira konco mandek-mandek ayo mandek sikit to nggo sikit iki tatanan kepiye iki lah wong sing arep mandek sing mburi saya ngangsek saya ngentol gak mesake sing tengah to iki gamane pating celalang kaya ngene ku nek nganti tumbak kuwi nyocok weteng ora mobrol ususe kok sikit sing dadi ngarep kuwi sapa to janji sing dadi ngarep kuwi Tiono cok ngene iki dadine. Sesuk meneh iki nek arep mandeke kanca-kanca iki nglebetke gendera abang apa kepiye dadi tanggap mburi nyurda mandek. Ha ning ngene iki rak mesake sing tengah to barisan nganti rusak kaya ngene. Jane kita wis pas dadi gencel. Kuwi aja nyucuh karo wong nang ngarep. Wong nang ngarep ki abot sanggane lho. Nek ana apik minggu gawe pengalembono lamun ana alane malah kanggo parang cucuan nek anu malah aja kowe wae sing dadi pengarep malah sing saka gading reja kae wae dadi kae upamane nggunting wong cilik wae ora tau akeh-akeh ngono ora ngrasake mah ana sing nimbrung kadikon teko dhewe dadine malah nombok ana dadi bas kok malah nombok Gusti Ca iki ana satriya apa Ca ming ana wong siji kok kowe gimiren utawa gila Gusti kek tak takonane kira-kira sapa iki lah kok menteleng ora kedhep-kedhep monggo sajake mbebayani iki ayo ngaku sapa jenengmu Raden kuwi takon kelayan aku waduh buandem suarane Gende aku tak takon iki prajurit saka ngendi? Sapa sing dadi deduramu enggal ngaku? Piye, Cok? Iku ora gelem ngaku mah awake dhewe genti ditakoni prajurit ngendi sapa dedurane, tegese sapa ratune. Ya saiki ngene wae bloko wae. Saka kraton Turilaya. Balane Prabu Bogodenta ngono wae. Oh iya, Raden, iki wadyabala saka kraton Turilaya. Balane Gustiku Prabu Bogodenta. Kowe sapa? Takon kelayan aku. Satya Ngaraduruji Setyaki. Wah, mak pratap aku. Piye, Cok? Setyaki. Mongko iki sekondang ampuh gegila-gila. Undang Stimandraguna. Aku wedi. Wedi kepiye? Wis kebatut diandan prajurit kok wedi-wedi. Aku wing wong siji awake dhewe wong semene kae. Rasa wigih ringo-ringo ditantang wae karepe piye? Setyaki apa karepmu? Aku bakal takon sapa sing wani nantang. Monggo dasare Sadra Pandhawa ora tau gelem maju yen durung ditantang. Sing nantang kowe mau Setyaki jatine Gustiku Prabu Bogodenta. Yen pelukon mrene Bogodenta tak glinthi sirahe. Ora kena nggopo kancane Ratu Gustiku. Mula dina iki kowe gelem mundur apa ora? Ora, malah saiki kowe mundur yen kena tak eman. Yen ora kena tak eman ngati-ati lara apa sing tok jalu. Wah, Cok. Apa? Nek ngono Setyaki iki ya budine apik tenan. Aku karo ki deman. Ora oleh maju. Kepiye goblok? Sing jenenge deman ki kae iki mangilani aku. Wong semene kae iki ora kok
ngiman arep supaya awake dhewe iki dimaniman ki ora. Kae mak ngembe utawa ngremehke aku sak kanca iki. Ditantang wae. Bos aku gelem mundur yen wis bisa ngalahke marang barising para Pandhawa. Ora kena tak pringgake becik aja takon dosa. Apa kelakon kuwi bali dadi aran. Wah, mrinding aku Eca. Awake dhewe iki dunekke engko baline dadi aran. Mongko anakku sik cilik-cilik iki yo piye? Wis rasa dadak tekan pikiran wong omah bareng aja dipikir. Saiki gaman-gaman maju bareng Setyaki dikroyok karepe Setyaki mati dikroyok wong semene. Iya kanca maju lupis kontor bares lupis kontor bares maju kroyok kroyok. Pagi ayo. Pak bledu. Pak bledu. Ayo doya Setyaki doya. Ayo terus pakane bali. Mati lakon. Kuwi lampu tenane, Cok. Asto salahe. Ojo mati aku, ojo. Waduh, mati ojo. Setyaki ngamuk. Wah, dur. Dur. Aduh mati aku, sempal tanganku. Aduh mati aku, suwek kupingku. Aduh mati aku, kerumpung irungku. Mati aku, aduh sempal tanganku. Aduh mati aku, ilang dasku. Sapa kuwi? Lembengok sak kayange kelengan ndas. Iya, ndas rek jendil. Oh, ndas rek jendil tanane sirahmu mboten. Iki mau kepiye kok padha mundur nandang tatu? Iki prajurit saka ngendi? Kula menika saking kraton Turilaya. Oh, balane anakku Bogodenta. Mekaten, lak panjenengan sinten? Patih Sengkuni. Patih kok kaya niku. Kowe iki malah ngelek-elek aku kowe iki. Ngremehke patih. Kaya ngene nyatane Patih Anggara Suyudana. Iki mau ketemu sapa? Nggih, pinanggih kali satrio naminipun Raden Setyaki. Wah, njur dados Sulaya. Lah wong semono kae kok musuh wong siji nganti kalah do sambat kaya ngono. Inggih. Ndara Patih nyuwun pangapunten karana Setyaki wau dipun tembak mboten temama pun pedhiang piyambakipun beleng kemawon. Wasana ngajeng Setyaki mlebet barisaning para prajurit mongko nyepeng pedhange rencang kula. Dipun obat-abetaken ngantos kathah sami kecalan anggota badan iki. Aduh, semplak tanganku. Rumpung irungku. Ngopo kuwi? Kumat kademen.
Kemul kula keriten Wonosari. Weh, kemul kok ditinggal sak nggon-nggone. Nggih ngaten. Sesuk meneh ki nek kira-kira kumat kademen rasah mangkat bae. Mboten menyang mboten entuk bagian. Kula mboten ketang kados napa kula mangkat gigilen. Nyuwun prisa Ndara Patih niki pripun? Rencang-rencange sami kapratondan. Iki ngene wae. Aku nyambung Gustimu anakku Bogodenta. Wase kira-kira prajurit sing wis ora kena digunakake ngrepoti kancane pendhem urip-uripan. Nggih. Lah ingkang kecalan sikil lim lampah niku rekaos malah ingkling. Kira-kira ngrepoti kancane dadak nuntun pendhem urip-uripan. Lah ingkang kecalan tangane ilang ora weruh ngrepoti kancane pendhem urip-uripan. Lah ingkang kecalan sirah rek jendil kira-kira ora iso tuku rek pendhemen wae. Wah, saged. Wong ora iso tuku rek kok dipendhem. Wis kono mundur engko karben sing maju Senopati. Kono mundur. Nggih. Mung mreng mung mung mreng mung mung mreng mung mung mreng. Prajurit ora genah. Genah kalah kok malah bendine ditabuh. Nyuwun pangapunten Ndara Patih. Kula mboten rumaos nabuh bendhe. Ing nyatane muni ming-mong ning mong ngono. Niki tangan kula sing tunggal niku potel. Kantun tangan sing tunggal niku nyepengi bendhe kalih tabuhe dadi nuthuk karepe piyambak niku. Mboten kula. Aku muni ming-mong. Jalaran nggenipun nuthuk wau mboten pas pencu. Lajeng ming-mong. Sesuk kira-kira ora iso ngepaske nggon pencu ki. Aja do wani nuthuk. Nggih. Mundur. Weh, aja kronden gawe. Maju sing dadi senopati. Iki kira-kira senopati saka Ngamarta enggal petukna sendika dawuh paman. Ayo mandek. Campo samya medal lir tadet wileting godha nyanggung mangun cang midi benjing risang ngati mijil Lati nyomedal wuwus terus Surawilaga ing
jagat dewa Bathara. Iku no satru bagus nyandang patih tinggal ngaku sapa jenengmu? Genti aku tak takon sapa aranmu ana satru bergancang madyaning paperangan. Lekna netramu jaringen kupingmu. Rai dalem Ngastina aku Raden Kartomarma. Aranmu Raden Kartomarma? Iya pancen aku. Kowe sapa? Abdi Madukara, aku Andaka Semeru. Jenengmu Raden Andaka Semeru? Iya pancen aku. Yen perlu yen kena tak iman aja wani-wani kowe bakal maju ing paperangan. Sabab aku iki dadi senopati perang. Yen perlu malah Janaka Gustimu kon kawistara sedaya poteng-poteng punlarpani. Ora perlu kowe koncane sembaku Raden Janaka Satru Madukara. Yen pancen nyata wis timandraguna, ayo enggal aku ingkang minangka dadi mungsuhmu. Wah, kowe oleh bayar pira marang Raden Janaka? Wani kowe bakal banjur nang paperangan. Nganti kaya bisa ndilat-ndilat wesi abang. Ora semingkir aja takon dosa. Tebak rontok ikamu, oh glintir sirahmu kelakon Kartomarma. Us! Us! Ayo kamu. Us! Panggil. Ojo tinggal umpate. Wus. Piloi. Wus. Ojo lain. Wah, idian prigel. Panggal. Ojo matiak. Wah. Idian. Panggal. Wus. Angel temen. Tanda. Ablas. Panggal. Waduh, mati aku. Wah. Ayo kamu. Aduh, mati aku. Satru layu tuntunane ratu sedoso titiane dwi panggo murdaning kung tinuntun murdaning se
Duh, Paman Ploso Jenar. Apa nggih anakku Bogo Denta? Kula nyuwun priksa menapa darunanipun den lajeng ngawe Kang Putra. Sumurupa ya nggih. Iki mawis ana bebriking perkara balamu saka Turilaya tanding kelawan Setyaki. Gandeng Setyaki kuwi wektu iki dudu Senopati. Senopatine kuwi Patih Madukara Andaka Smeru. Lah mungsuhe kuwi adimu Kartomarma. Mesakno nggone maju perang karo brangkang-brangkang. Mula kang saka iku dina iki mangsa borong Bogo Denta nggonmu nelabung saka kaduwen. Karben mengko Andaka Smeru mati saka tanganmu. Duh, iki ngesta kendhawu. Yen tetelu ngenten lenggah prayogi ora tinggal playu Andaka Smeru kene atimu saka tanganku. Adikku Kartomarma mungsuh maring Andaka Smeru kaya dene ora uman setampel katitik brangkang-brangkang playune adikku si Kartomarma. Andaka Smeru, senajan kowe ora weruh kelayan aku ning aja takon dosa. Tak tlorong pusaka saka kene. Kurang bejane kene merganing patimu Andaka Smeru. Sabrang apa rupaning dandang cucuk wesi pulo
wani larnyo pedang aja nyucuk Sri Sadono nyucuk sarap sawane wong Sukerto tibakno swarga minulya teguh rahayu yono slamet jagat dewa Bathara aku maju nang paprangan mungsuh marang Raden Kartomarma tak nduga ora bakal bisa tumpang yudane mungsuh lawan aku tak sawang dheweke majune semumbrang kang kamigelan tanding lawan aku iwedene lah kok pamikirku kaya mengkene ana dandang tansah lumbungan kaya nyamber nyaumbro netraku iki kepiye kedadeane lah kok pikirku ora kepenak banget aduh iki ya mbok menawa mung ana manuk dandang sing kepengin bakal goleki punarpa utawa kandha nanging wit mau pamikirku kaya ora kepenak mongko sedhela-sedhela krungu bocah bayi nangis gek sapa ingkang nggawa bocah kok ana paprangan apa pancen iki kalebu panggiri godha apa kepiye iki Tinarita nat kula semanten Andaka Semeru manjing wonten paprangan nanging datan priksa layeping jemparing ingin saestu den limpe marang Prabu Bogodento ing riku jemparing temama ana jajane saknalika utah ludira kaya den soken mijil ludira sangka angganira Andaka Semeru kan tuan rimang Netra gungkingkin kawistara gilang-gilang pun narpanipun Raden Andaka Semeru karena kenging
jemparing saka katebian kamurkanipun Prabu Bogodenta datan trimah yen ngantos Kurawa mundur glanggang tolong pelajar lepasken panah temancep wonten angganira saknalika luntak ludira kados dene den sokaken sangka jagat ing riku bawanipun satriya ingkang ambek utama nglabeti nungsa bangsa ing riku sedaya dadosanipun linubur dening ingkang akarya loka semedya pininta swarga den pethuk dewaning antaka kocapa ing riku Raden Ganggeng Kanyudupi mulat ingkang rayi sampun sida wonten paprangan kocap bretek-bretek saka Mandra aduh adikku di mengko pati yai aduh kados Raden oh surem kiwang para kingkin lir manguswa kang layon ilang sirna denya memanis aduh adikku di enten ana bukur pengarap-arap bali pengantian-tian Ndaka Semeru durung tutuk anggonmu urip ana Mrecapada adikku Ndaka Semeru temeka pati adikku sing tak tresnani aduh Raden kula aturi menggalih menika wonten paprangan badhe panjenenganmu pun ngantos kados dene mijil ludira saking netra kula kinten mboten badhe gesang malih Raden Kakang Pati yen ngaten Kakang Pati punarpanipun adhi kula ajeng monggo dipun rekti sak tataning panembah keparingipun kedah kula ingkang ngrupti ingkang rayi iya nanging menika mangke sampun ngantos dipun besmi wahana suci yen boten sareng kalian ingkang rayi dasat kula Kakang Pati aduh nggih ingkang prayitna ngatos-atos Raden oh rimang lir linotan kanin ayo bandek leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lir leno nandang kanin tulus semengku
sang bagus urip jagat dewa Bathara ana satria bagus apa kuwi takon pelayan aku genti aku tak takon sapa jenengmu kowe satriya senopati saka Ngastina aku Raden Kartomarma kowe sapa aku Raden Kanggeng Kanyut aku patih saka Madukara kadange tuwa adikku Andaka Smeru wah kepeneran karepmu arep Belopati apa abamu yen kena tak iman becik kowe baliyo ora sah dadak melu nimbrung peperangan iki aku kepengin medhoke marang sesembahmu Raden Janaka ora kena ngupuk kunceneng sembah Raden Arjuna yen perlu aku geduguk nugel janggamu apa keparat ora semingkir tebak rontok ikamu kene merganing atimu Raden Kartomarma waduh matian ojo tinggal bayu leneng indriya mengu-mengu mengukung kanduan rimang ojo uncat bilai angel temen push waduh mati aku push Edian keparat Patura patun banget ingat atsuming kesete munggah sari Janaka lau kadigdayan ingi badake druhun ingi tibane anteping tangan Radigawe Rasa malah tangane dhewe tiba nang sirahku kaya mimis Kalantaka ayo maju mrene Kartomarma bisa imbang mungsuh kelawan aku tak sembah idri-idran keparat nanteng Prawa tampanono kiamanku minangka kanggo tinjuh nang swarga sakarmu padanono wayang oh aja sira nangis tangis ana sukma katon dedincingan lambak-lambak lakuning kanggeng kulamulan lumut Sumrene Raden Kanggeng Kanut lamun to duwe katigdayan enggal tumpuken gamanmu melno jimat kematmu Kartomarma ora bakal mundur gelanggang culung playu ora patut banget sumbarmu kaya bisa mecah wesi gligen tak trimo bisa ngendih yudaku malah wetu dene iki trimo aku mati nang paprangan yen nganti pisah marang adikku Andaka Smeru kacarita Raden Kanggeng Kanyut ing riku majing wonten paprangan ing batos datan mundur yen to dereng ngemasipati datan mrisa marang layaping jemparing dasar satriya ingkang ing riku kladuk wani kurang geduga masih muda dodo den
deplangaken astanipun ing ngriku kenging jangganira saknalika Kanggeng Kanut gugur wonten paprangan. Aduh, mati aku. Tatuning didamel wonten ing jaga Yayah Densoken kocapu ing bretek-bretek saka ing Mandrawa Raden Trusna Jemena. Mangke to Kakang Patih wonten paring dawuh Yayi Trusna Jemena tak sawang malah iki Senopati saka Ngamarta gugurung paprangan. Aduh lajeng kados pundi Raden? Oh upaya swarga kang minulya raga ngending nggonmu tiba aduh Kakang Patih kados pundi menika Kanggeng Kanyut dumugi tiwas luntak ludira pangginan jangga tatu ing damel saking kepiyan. Aduh kula piyambak pun saged matur Raden Trusna Jemena menika wonten bebanten kalih kula sumanggaaken Sang Senopati Agung. Yen ngaten wedal menika kula badhe pelajar wonten ing pesanggrahan Randu Kumbala matursanipun Kang Mas Werkudara. Perkawis menika punarpa kekalih kula sumanggaaken nyanipun Kakang Patih Udawa. Ayo yen pancen tetelu ngaten kula kantun nderek. Namung pangamuhipun ingkang Raka Raden Setyaki menika kados pundi? Damel gegering para wadyabala saking Astina. Yen ngaten kula sumanggaaken Kakang Kepatihan sampun ngantos menika mangke Kyai Setyaki banjil wonten paprangan menika dereng raga titiwanci. Waduh, yen ngaten ngestakaken dawuh Raden mangke Kyai Setyaki kula ingkang badhe duwa kamurkanipun. Kune
kanan lingan nira